Menapa? Gila arem-arem ning ngentri Mbah Sumira. Iya. Wong mbok yo sing sopan ra nggujengi ape ae wareg ki lho nggujengi ape. Wong kok awan bengi gaweane kudu lanang ape diancuk iki. Bocah kok ora kenen diatur. Mangan-mangan nek doyan. Iya. Oh. Ten nyuk tenan kok bocah kok ngono. Oh, sing ngedit videomu ki lho. Jilid ngas. Ditoro jaman bocah biyen retine mung nyambut gawe. Nek cah saiki isane mung mipil. Ora gelem nyambut gawe. Ya apa kudu lanang ape anggar minggat mbok duit. Mbok nggo tuku rokok, mbok bensin nyambut gawe. Ngono. Nek wong ado njaluk kepenakmu ora gur ngono kuwi ae. Sugiyah ngoceh ae. Kandhane aku. Ngising sik krungu ocehanmu yam. Enggak toh. Aku semenjar tuku HP. Aku semenjar tuku HP ketok dolanang HP kok penak men. Lah cacah ki ya gur miwir ya, aku ya entek duit. Untuk HP handphone. Loro. Tunjuk tambah. HP ku anyar saiki. Kepengen menungso-menungso kuwi. Di. Rodi. Ngopo jenenge iki? Aku saiki ndek HP anyar gawekno nggon anu. Gene ya tuku HP mau nyengeni aku. Yo men. Aku gakno TikTok karo IG. Apa? TikTok karo IG. Tak ngopo? Ya sak seneng kok tak nggo ngebel apa aku ngising apa nguyang ngono celuk-celuk kancane. Oh iya, nanti tak kayak gitu. Nah, tadi. Lah Allah. Yo kono nek minggat to. Aku wis duwe alate saiki. Anu ya, Facebook ya. Heeh. Nek berita apik-apik lho, Mbok. Lho dodol jenang. Hanya dengan waktu. Wah, dagangan ngopo ae iki? Engko meneh. Wis gerangan dolan nang HP sik arep makan wedhus. Halo. Halo. Di? Aritene ngendi? Halo. Halo. Nyok. Oh, diancuk ki. Aritene ngendi arep nggo makan wedhus? Sak senengku tau aku deduwen saiki ndek HP ra kaloro kowe kok nyuk. Halo. Di? Ciduene ngendi? Ciduk apa? Ciduk siwon nggo arep ngising nyuk. Men wong aku ya ndek HP kok. Men, awak-awakku dhewe. Men. Nggonku dhewe, duit-duitku dhewe. Men. Kon gecek-gecek lambemu kuwi ya gelem. Nek wong biyen nyuk. Nek saiki ra ya ora. Mbok tak pateni. Assalamualaikum. Jancuk nobatke si Mbok malah duwe HP. Iki piye ya rencanane? Ben si Mbok ra dolan HP ae iki. Mosok neng kandang telepon, ngising telepon. Si Mbok nek turu HP-ne tak jikuk ae tak dol. Oke. Lainnya yang pertama ditanamkan mata'buduna min ba'di. Kalau ayahmu tidak ada, kamu menyembah apa nak? Menyembah Allah, apa nanti malah menyembah harta? Yang seharusnya mengkhawatirkan kita kepada anak-anak kita, generasi yang akan datang. Lihatlah serbuan akidah di zaman sekarang ini. Dimanfaatkan kemiskinan kita umat Islam. Diberikan kita tawaran berupa beras, pakaian, obat-obat, beasiswa asal bisa melepaskan keislaman kita.